Dhewe iki ngerti yen niatmu kuwi iki sakjane apik. Dhewe iki ngerti yen niatmu kuwi iki sakjane apik ya. Trek. Piye, Bu? Go trek. Iki ki wis ada tekan kene, piye nek dhewe iki mampir pasar gede wae, he? Manut, Bu, piye ibu-ibu kuwi liyane? Piye Bu? Lah ya mangkat ta. Ah, bener lah ya. Ya wis mampir pasar gede wae ya. Heeh. Dadi wong iki sing solutif ngono lho ya.